arep preksa jane. Tapi tutup. Lah sing lara apa to, Mas? Ora atiku lara ya. Arep anu aku tuku sego pecel lawuh rempelo tanpa ati. Aku tau gawe hati malah kayak gatel. Tontong awe apa men? Apa ya? Monggo-monggo para lestari minggah wonten ing pepanggungan Astabrata. Priyayinipun Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa Batian, Bapak Lestari. Waduh, sian. Niki piyantune nggih? Nggih no. Wilujeng dalu selamat malam, Pak. Banter. Kok padha karo mungkin ya dhuwur lurah to, Gus. Gundulmu kuwi lho kok. Selamat malam Bapak Lurah. Selamat malam. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu. Iku jane kula pun munggah kok diunggah neneh. Lho diunggah neneh no. Bar jamu nek ra munggah pindho ya piye. Piye apa? Piye apa jane? Munggah genjot, Mas. Oh iya genjot. Ngapunten. Kuwi ya ngumeres wi awen mang ngumeres ae. Pripun? Pripun Pak Lurah? Ngapunten kula membelakangi. Oh nggih. Kula mohon izin nggih. Nggih, siap. Pripun suasana pada malam hari ini nggih? Bapak Lurah, pripun? Alhamdulillah. Nggih. Pak Dalang matur nuwun niki sing delok jan luar biasa. Nggih. Alhamdulillah matur nuwun. Mugi-mugi patihan dengan adanya bersih dusun, resik atine ya resik desane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Iki wau ngapunten Pak Dalang. Nggih. Sakjane niku 3 kali. Tahun winginane kula ngundang jenengan. Nggih. Tahun kedua kula pun kentekan Jadwal. Oh, Nggih. Oh. nggih. Jane kula tempuk gak sida, Mas. Gua ayamu. Terus akhirnya 3 nggih. kula pados Jumat Legi niku mboten enten, akhirnya kula mlayu teng Klaten. Oh. Nggih, Klaten apa Sragen? Sragen. Nggih, oh, aku nonton kok. Oh, nggih. Terus akhirnya kula dalang napa? Greng. Nggih. Terus niki kula bar dalang greng kula langsung sowan kene bapake. Nggih. Wis tak lon-loni nggih. Oh, nggih. Soalnya golek Jumat Legi niku angel, Pak. Nggih. Angel, Mas. Soalnya pundene niki nyuwune Jumat Legi. Nggih, Tapi sama Jumat Legi. Nggih. Saat ini ngaten Bapak Lurah. Oh, Siap. berarti wayangannya harus setiap Jumat Legi nggih. Nggih, Jumat Legi. Wah. Dititeni wi. Yo. Kok le ngoyo Mas aku. Pak Lurah hebat. Pun pinten periode Pak panjenengan? Alhamdulillah nembe baru saja. Oh, satu periode Satu nggih. kali periode. Tapi selama satu periode niki napa pun apal tentang patian, Pak? Jajal, Mas. Insyaallah lagi malah ngetes aku. Oh, tak tes ora trimo. Nggih, insyaallah, insyaallah. Pak Lurah. Siap. Nek iso ya iso, nek ora ya ora, rasa insyaallah. Pak Jenengan Lu. niki asli Pak Mudin. Wong ngoten. Oh, Den nang ndi Din? Kalau malah kebleten pipis.
Mboten niku mboten berbahaya. Wadem nggih. Nggih. Kula mboten iso meteng wis. Siap nggih. Monggo. Kula kasih pertanyaan yang sudah saya siapkan, Pak Lurah. Nah, saiki kula tes nek panjenengan baru satu periode wis ngerti njaba jerone patian, saiki tak tes. Wah, wani apa ora? Waduh, tes nopo niki? Heeh. Nggih insyaallah. Manut jarine Mudin, kok Mudin. Yo tumpuk. Sampeyan kok nek ngomongin gak ditanggap neh lho. Ora apa-apa ngene iki persaudaraan kok. Insyaallah tahun ngajeng kula tetep Pak Akbar. Pun niku diwangsuli. Saat ini pertanyaan yang pertama. Berapa jumlah penduduk desa Matian? Ayo. Ayo, lagi. Jumlah penduduk desa Patian insyaallah Heeh. 3.331 jiwa. Wah, kok apal to yo tumbuk? Yuk. Pak sampean kok apal tak bedheki. Apa? Penduduke Jepang Selatan piro? Hubungane lho apa Patian karo Jepang Selatan lho? Lah padha-padha penduduke kok iso. Yo beda. Ngatre dalang cerdas mesine iso Pak ya. Berarti goblok kuwi. Ngapunten. Iya. Gak iso ta? Gak iso. Oh, 377. Maton jawab. Saniki pertanyaan kedua Pak Lurah. Nggih, Pak siap. Lestari. Siap, Kula pun nulis niki. Berapa hektar luas desa Patian? Dalah. Berpenduduke saiki luase desa hektar. Insyaallah untuk luasnya desa Patian 142 hektar. 140. Berapa kakak? Angel men to. Kakak insyaallah 855. Apal tenan iki. Hafal tenan sik. Anu yo tumbuk. Paling ngapalne. Aku entuk laporan dari warga Patian. Pak Lurah ini juga memimpin anu nggih, Yasin Tahlil nggih. Insyaallah nggih. Napa niku mimpin Ketua. setiap Aku kok ya takok lho. Ketua Iya. Yasin. Yasin Tahlil nggih. Teng Siap. Patian mriki nggih. Siap nggih. Sakniki nek Yasin Tahlil panjenengan ketuane, Yasin niku pinten ayat? Kok sejeru to? Ayo. Ora Ora sah itu-iten sing dhuwure Mas. sing dhuwur pisan ayo. Mun nek rasa jawab tak jawab engko. Nek bayai. Yasin pinten ayat? Yasin insyaallah 83 ayat. Bener ora? Mudin. Salah. Loh, kok salah? Yasin niku namung loro, ya karo sin. Yasin. Mudin kocel. Yo domongi kok iso Ayate iki lho. Oh ayate to. 83. Lah sing ditakokne Yasin. 83 ayat. 83 ayat. Ayat terakhir unine pripun? Lah dalah. Ayat terakhir 83 insyaallah badalnaha wala yahutuhu hibtuhu ma wa huwal aliyul azim. Bener, Mudin? Ya wis sak benerne wis. Ya pateh kuwi kok. Waduh, niku nyawere akeh. Saiki aja aku sing ngekeki pertanyaan. Genti yo tumbuk sing ngetes. Sawangane kok kaya ngulama-ngulama oh. Pak Lurah. Siap. Hei, lah dalah. Kula badhe tanglet jenengan nyuwun Siap, nggih. siap. Ngapunten jenengan niku dikapak-kapakno ya danyange ngriki Siap. kepulungan wonten ing Pulung Desa Patian nggih. Siap, nggih. Jenengan wau kan wonten Tahtimul Quran. Nggih. Terus enek isi gosan. Siap, nggih. Kira-kira sampean apal masjid Patian niku enten pinten? Masjid tok mawon. Iki yo. Piye, Jajal? Nek mau ngetes lho iso. Apa sak musolane? Oh. Sak imame pisan no. Lagi iki lho lurah digaek-gaekne karo dalang karo sindene. Anu, masjid napa mawon sinten imame manggene teng pundi? Ayo. Salah kok. Aku nak takok ora usah cilik-cilikan dhuwur-dhuwuran pisan. Mboten napa-napa wong jenenge teko insauri, nggih to. Sauri. Lah iso tak jawab lek gak iso ya. PR. Pokoke aja disawuri lho, Pak. Patihan Karanglo niki ten dukuhan Pak Mudin. Bu bujange bu. Monggo celok Mudin we. Aja mudhun. Hop. Kok iso Oke kula sawer, tenang. Kula kapil nggih. Pripun. Nggih insyaallah niki untuk musola dan patihan. Itu alhamdulillah saat ini memang patihan itu lain daripada yang lain Bapak. Anu Pak Mas Saban. Dulu itu patihan itu cuma satu musola, Langgar namanya. Alhamdulillah saat ini sampai tahun 2025 itu ada 14 musola dan masjid. Loh, iso jawab isian.
Isih iso jawab. Imame urung roh ya aku. Wah, kok sesak imame barang Ya lho. kudu no wong jenenge Pak Lurah e kudu apal no. Dalah. Imame. Imame pinten, Pak? Lek niki ngeten. Jenenge sapa pun? Saya tau ora dijawab mbok Nggih, oyak. Wis pun ben Bu tumpuk nggih. Ya ben lega ta aku. Ben lega nggih. Wong wedoke narat Mumpung enek dilegani. bayane nggih lenggah ten mriku. Nggih. Kula mulai dari masjid mawon nggih. Nggih. Soalnya ikonnya PT itu Masjid Rododus ada. Nggih, Oh, nggih. ngaten, Ji. Imamnya niku Bapak Haji Ahmad Kolil SAG MPDI. Kowe ingkang ndonga wau. Ya, dalah, nggih. Pangestune Yai. Terus niku manggene wonten RT Songo. RT-ne Bapak Suratman. Nah, ingkang sawi pertama nggih. Ini RT ne kudu apa? Nah, nggih. Topeng kedua niku musola, Pak. Musola Baitur Rahmah. Baitur Rahmah. Imamnya Bapak Muhammad Kusen Esos. RT ne RT 13. RT-nya Bapak Basuki. nak apal aku kok ya ora apa-apa no. Terus ping telu, Ping telu. nggih, ngapunten. Musola Nur Hidayah. Hidayah. Imamnya Bapak Suyono kalih Pak Saiful. RT RT 13. RT-nya Bapak Basuki. Ini satu RT ada dua. Oh ngaten. Terus ping pira, Mang? Songo to. Tiga nembe Papat. papat. Aku sing lali. Ping 5 niku musola Baitul Mutakin. Nggih. Baitul Mutakin wonten mriku. Pojok. Niku imamipun Bapak Soleh kalih Pak Hasan Abdul Hadi. RT pinten niku? RT Gangsal. Namine RT ne? Bu Srinatun. Apal. Iki mesti gelek marani Bu Sri Natun nih. RT ne. Apali? Nggih, ping pinten niku? 5. 5. Terus 6. Niku musola Baitu Salam. Baitu Salam imamnya Bapak Jaka Tarub kalih Pak Mahfud. Oh Nah, ngaten wonten musola RT 3. RT-nya Bapak Sartono, Purnawirawan Polisi. Niku anu, Bapak Joko Tarub. Nggih. Ini muadzine koyoke Nawang Wulan. Dan niku tasik lenggah ten mriku. Ngapunten Yai. Terus ping pira niku? 6. 6. Sedaya pinten ta, Pak? Sekawan welas. Wah, yo. Walah Wes wes gak usah, Pak. Pun kula yakin apa. Pun sakniki ngeten. Sik, aku sik. Genti aku sik entu. Pak, KTP-ne jenengan. Piye ta, Le? Pun ngriki. Waduh, KTP-ne jenengan, nyun sewu. Ki saya bengi saya nemen ki. Wis KTP-ne jenengan. KTP tok mawon liyane ora usah. KTP. Yo, KTP nyun sewu. Nggih KTP mawon, Pak. Aku ora trimo Pak Lurah iso jawab terus. Pun kula beto to nggih. Saiki NIK-ne jenengan pinten, Pak? Napa? NIK. Nik. Nggih. Nik. Nik Ayo. niku lek kelahiran kula kan 10 Februari 74. Nggih. Lek niknya 351804 100274 00003 kali 2. Nya pirsani, bener napa salah? Ambali pisan meleh, Pak. 3. 3518 04 Heeh. 0 Ditumpuk. Lah aku ya apal wong nggon kuwi seneng nanggone Mekar, nanggone BRI kuwi kok iso. niku teng bank niku. Yo tumpuk tak tes. Apa? 35 apa? Ini kalau wedhus wedhusmu wi. Jarene aku mbiyen man wis saiki ora patek eling to, Mas. Rolas apa? Jaran. Weh. To Mas Jaran ya. Iya. Aku mbiyen eling saiki wis gak oleh ngono kuwi, Mas. Selikur. Kompak iki balik saya. Iya. Selikur kok begengge to. Iki itu mau. Kriti wi lho. Sewu. Ya. Wah, luar biasa. Nji. Wes. Saiki napa, Pak? Ngersakaken napa, Pak jenengan? Pilihane aku ngene. Apa? Ki mang kan ngongkon salat. Heeh. Jenengan ngongkon wong salat hukume piye? Ayo, misalnya kok ngongkon salat. Kok ngongkon. Ngongkon wong salat niku hukume piye? Ya wajib wong merintah nggo apian kok. Ya wajib. Ya ora oleh. Kok ora oleh? Ya sik salat kok dikongkon. Wong edan. Wau tunggale sembahyang di masjid. Sampean sembahyang dilanggar boleh ndak? Ayo, sembahyang dilanggar boleh ndak? Ya entuk to musala langgar masjid kuwi nggone wong salat, nggone wong ibadah kok. Iya, berarti ya kebakaran. Wis ngono ae ndang dibong ndang bar. Ya wis. Anu, Ndang. Pak Lurah, Monggo monggo. Dalem. hukum panggung ada 2. Nggih. Nyanyi napa nyawer?
Adalah kuwi. Kalih-kalihe, Pak. Ya nyanyi ya nyawer iki lho jare. Monggo. Mengki lek kula nyanyi niku wong-wong suarane pun anu kowe Pak Lurah kok suarane fales. Oh. Lek jenengan dirawuhne mriki kan piantun-piantun pengen terus suwantene sinten-sinten sing cantik-cantik niku. Berarti pilihan yang kedua berarti. Nggih. Nyawer. Yo ora oleh Mas. Apa? Wingi ngongkon ngene kok disawer yo ora oleh ngono Lha napa? Tapi yo pantese piye ngono lho. Kalau nyawer kaula Mas. Monggo ngersakaken napa Pak Lurah? Tembang menapa? Lah KTP-ne meng Empun kok. Pripun? Napa? Nyuwun lagu napa? ngersake napa? Iki wau nggih enten sing napa niku? Napa niku? Boten. Udange Napa niku? ilang. Pak Punari niku napa pesen napa request napa? Pepeling napa? Pepeling. Oh, pepeling. Pepeling. Ah, siap. Pepeling. Nggih, pepeling. Piantune tasik ziarah terus mengke matur ngaten. kok pesen pepeling mawon. Heeh. Pepeling sindene jumenenge kabeh nggih, Pak. Nggih, malah Dari sip. Dik Petrisa sampai Mbak Andin jumeneng bareng. Heeh. Spotnya sing selindro. Yuk jumeneng kabeh yuk. Yo. Sesarengan Pak Lurah Patian. Oke. Sip. Pepeling panyunan saking Pak sinten wau? Bapak Lurah? Pak Punari. Pak Ponari nggih. Ponari. Yuk sesarengan, heeh. Sinden Astabrata, yuk buka saka kendang, yuk pepeling dados. Hur. Yo. Sekali lagi yuk. Besok munggah Sumaryo
matur nuwun. Ya alhamdulillah matur nuwun. Sampun dipun pinangkani pepiling Bapak. Iki juga matur nuwun dumateng Bapak Ibu khususipun Karang Taruna. Alhamdulillah luar biasa. Ini mohon maaf Mas Akbar. Kados pundi Bapak? Ini semua kegiatan ini tanpa bantuan seluruh lembaga desa, seluruh masyarakat, seluruh Karang Taruna dan semuanya tidak akan berjalan. Maka dari itu saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas terselenggaranya dan suksesnya acara malam hari ini, yaitu ringgitan utawi wayangan sedalu natas. Nggih, amin Bapak Lurah. Alhamdulillah. Pun sampun Bapak Lurah. Sampun Nggih. apa malih? Sampun Nggih matur nuwun. Mangke munggah malih nggih. Mpun. Sampun matur nuwun nggih. Nggih. Pun Nggih, matur suwun. Nggih. Wah, la iki lho yo tumbuk iki lho. Ngraga sak iki lho. Kono ngraga kene gudang gedhe-gedhe iki. Sampeyan biyane. Matur nuwun. Nggih. Duh. Nggih, mengke didum. Matur nuwun Bapak Lurah, Bapak Lestari, ya. Suwun Pak Lurah nggih. Diteruske ya yo tumbuk. Yo tumbuk. Dalem. Takoni kok iso. Aku mang santuku wis ndang dadak kok. Diteruske ya. Nggih, monggo Mas. Yo Mbak Ayu, manu jumeneng. Heeh. Sepati ca, yo. Selamat malam Mbak Ayu. Selamat malam, Lek Akbar. Waduh. Aku nek wis diceluk lek wis Lek ya. Pripun? jatuh aku ya. Aja lek. Apa? Dan apa? Om. Oh, om. Ya padha ae. Ya dhewe kok ya lek iki. Made in Madiun nggih. Nggih. Madiune pundi? Kota Madiun. Waduh. Anu Mbak Yu Tumbuk. Dalem. Niki nggih putra dalang lho. Oh ngaten. Nggih Pak Yogi Bagong saking Oh, Madiun. ngaten. Nggih, nggih, nggih. Dadi iki sithik-sithik yo iso dalang niki. Alah. Ngaten nggih. Tirose sinten? Lho sepengetahuanku kok. Ya turun dalang ya pengen dalang. Nggih, heeh. Dan jenengan Aku turun mudin. Yo. Bisa turun modin. Upama sulokne sithik-sithik ya iso ya, Mbak Ayu. insya Allah nggih, Mas. Oh, jajal ya. Yo tumbuk ya dites ya. Sik to. Nyongo nggih, Mas. Oh nyongo. Oke, Ayo. nyongo. Ditintingi nyongot ya. Jajal suluk kaya ngapa? Mbak Ayu saka Madiun. Suluk nyongo. Yo. Soroting pandam sumelah amadangi jroning pasarya ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Tepuk tangan untuk Mbak Ayu. Suluk nyongo. Nyongo. nggih. Ki yo dalang lho Mbak Ayu. Nggih to. Wah, niku dalang sithik-sithik iso. Kowe yo iso suluk ngono kuwi. Kaya ngene mung iso. Putra Pandhawa tata gati wisaya wis rasa mbok tintingi rasa apa-apa. Indri yaksa sara marung tapawana bono margana samirana Waduh. Lanange metu. waraya. Iya, terus? Pancabayu. Iya ya, kaya getak. Pancabayu. Iya. Pancabayu. Wisian kok ndangdute to? Wisian gulingan limo. Wana dalah. Wis. Iso cakil barang. Mbak Ayu. Dalem. Ya saiki nembang.
Gandeng suluke slendro ya nembangi slendro. Ngoten to. Ayo. Aku sing marai suluk kuwi ya, Mas. Apa? Wih sing gender wih. Oh iya niku. Mas Sandra dalang gaul gaul kok gaul. Dalang guwal. Gaul lho goal. Gaul, awe rokro nak nggawa iki nopo ya wayu. Ijal piye? Mesti katon glewu, glewu. Glewuk. Kaya pedet lagi metu. Ya, Mbak Ayun, mardika mawon sing slendro napa? Sesideman mawon nggih. Oke, Senengane kok iso. Yes. Dibawani napa langsung? Manut jenengan. Nah, bawani sih. Ah, penonton bawani. Gitu. Jaduke. Eman-eman sowan. Bawani penonton. Nah, Sing bawa kula napa yu tumpuk? Ini kita Mbak Ayu nggih. Mbak Ayu, aduh-aduh teko kono teko kene kok. iya iya. Oh, Dandang kula nggih, Mbak, bawane. Nggih, ya. Dandang gendis. Oh iya. Kalau macam mi Iya. Monggo. Wiwitane handerek sang pakek ya dalam bagus kang olah budaya Terus sowan menyang kutha gedhe bola bali nek sinden nek anak dalang niku suarane genah apik. Mbak Tumpuk. kempel. Kempel. Aku kadang ya kempel, kadang ya gak. Swara kuwi ngumres mesti wong kuwi. Terus bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir. nah, terus Swara kurang pramana yen wasis ngungro. swara kurang permono ning Wasis Angungrum. Jane suarane kurang apik ning Wasis Angungrum. Pintar pandai merayu. Rayuan gombal. Terus Angungro marang bendara merayu pada juga ya kan. Sulistya pijer ngincangake alis Tibake Mbak Ayu. terus tresno sesideman Yuk. luwih becik paterana timbang
monggo ramban kloro dangdut slow ya. Lajengaken Mbak Ayu. Urip ana kutha dadi Latihan bergoyang. Ayo Mbak Ayu. luwih becik patenan lidang perpisahan meriahkan selesai lagi sakutena Telaske ya. Urip ana kutha mesti tak wujudke. Matur nuwun Mbak Ayu. Ya, teruske. Lah iki sing urung nate ketemu Mbak Andin iki. Ya, Mbak Andin urung nate ketemu aku. Mbak Andin. Ya sepati to, Mbak Andin jumeneng Mbak. Ya. Ini yo. Maka, yuk. Oh, jalur jalur. Wilujeng dalu Mbak Andin. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalan. Ki cara wong mangan mangan pisan wareg, Mbak. Wareg. Sih, Ya. ora kek ngingeti ya. Ngingeti piye? Wis Ya wis wis. arep kuwi. Ngaturke sing rada hot, Mbak. Nggih, monggo Mbak Andin. Apa sing iramane? Heeh. Ki mau bar sesideman apa? Sing sirga ngono. Sing arep musiknya ya melu apa ya kena.
Heeh. Monggo. Napa? Dandut nggih niki nggih, Pak. Monggo. Wah diceluk pae ya. Napa Mbak Andin? Napa? Nggih, kitir sumilir mawon. Oh, kitir sumilir ya. Ya. Sumilir. Gamelan plus musik. Yo, Ya, kitir sumilir bersama Mbak Andin. Yo, tanjake kaya ngopo? Yuk. Monggo. Yo. Mbok nggih lenggah sin. Ya saiki bom nggo terakhir. Ya wiwit saka Dik Beatrice nganti Mbak Penny jumeneng bareng. Oh ngono. Langsung bae nggo penutup ya kuwi seraginan ninggal katresnan. Oh iya, langsung digarap cara seraginan minangka penutup ana ing limbukan. Ya langsung tublang tutak. Ya, coba kaya ngapa? Yuk berdiri semua. Ya. Ayo. Ayo yo. Iya. Iya. Iya.
balik slindro. Heeh. Mengko perkara tetembangan kang sarta gegojekan disambung ning Panesanga gara-gara oh ngono ya Mak. Dibacutke dhisik lakone Rama Tambak. Heeh, cawis sesaji ingkang sinuwun tak derekke sorak sempiang bareng tumandang. Duh kula putraning sun sira iku wis wanci pisah lan jenenge ngwang iwa kulining arep dibecik sira neng praja suwiteng narapati nanging to wekase wang punika Kanjeng Rama ingkang ketingal kundur ing kasatriyan Kuntara katon kembang-kembang netra kekalih keparenga kula nyuwun dawuh duh Kanjeng Rama semanten ugi kula pun patih kerta bangsa cumadong dawuh Raden nyengger bisa warna baliku ana kasatriyan aku bakal pamit marang kang ibu paduka Kanjeng Rama badhe tindak dhateng pundi ngger ngerti ya
lamun to iki mau ingsun kelawan Kang Wakumba karna tinimbalan sowan ana ngarsaning Kang Wong Alengka kakanthi saraseyan jroning saraseyan kang dirembuk amung anggone Praja Ngalengka diobong Anoman dutane Sri Rama Wijaya. Kang Rama matur kareben enggal tentrem negara Ngalengka supayane Kang Wa enggal ngundurake rekyan Sinta mring Sri Rama. Nanging tutur ketawur pamrayogane pun Rama dianggep nyentulani marang resane Kang Wa. Kang Wa banjur duka nganti kewetu sing dadi pangandikane ya kuwi pun Rama katundung saka Praja Ngalengka nggir. Mula prasetyane pun Rama aku ora bakal bali marang Alengka lamun Kang Wa Dasamuka ora ngundurake Dewi Sinta. Waduh Kanjeng Rama, menawi tetela mekaten kula badhe nderek jengkar paduka Kanjeng Rama. Semanten kula ugi Raden kula badhe nderek jengkar awit kula sampun aprasetya gesang kula sakwetahipun badhe kula sramakaken dumateng paduka Raden Gunawan. Nggih, sira aja kebanda rasa sedih. Sira ndak pasrahi marang karaharjaning kasatriyan Kuntara. Mesake nasibe para kawula kang maksih buta pengayoman. Ya mung kowe kang ndak pitaya nyulihi kelawan pun Rama. Pun Rama bakal metu saka negara Ngalengka. Pun Rama bakal melu jengkar suwita marang manungsa kang nengenake marang rahayuning bebrayan agung. Kanthi pun Rama bakal suwita marang Prabu Rama Bisawarna. Menawi mekaten kula namung mangestakaken dawuh sabda paduka Kanjeng Rama. Semanten ugi kula namung ngestakaken dawuh Raden. Kakang Patih Kertabangsa, ndak jaluk sira Kakang Patih kang ngembani marang putraku Bisawarna. Nggih Bisawarna, pun Rama bakal pamit kelawan pun ibu. Pangrasaku iki mengko bakal ana dayuh saka negara Ngalengka. Mangsa barang anggonmu kabeh bakal nranggulangi nok-non ngestakaken dawuh do Kanjeng Rama. Sikra bala kang tumingal prang tampa samya metali. Ler tapit wileting kota kang mangkong manguncang ngiti benjang sang aji micil.
Rido mawur mangawur-wurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tatakaya butula para panjriting turangga hesti menyang dwaja kang kegitir ora kata ingkang dwaja dwaja layu sepit toblas ora pangling patih kerta bangsa ya pancen kapara nyata ana wigati apa dene Wadyabala Ngalengka tumuju mring kasatriyan Parangkuntara kene Wuruhanana patih tekaku mrene mung bakal mapak Raden Gunawan tumulindak boyong marang negara Ngalengka awit dina sakmengko Sinuwun Ngalengka wis paring pangapura marang Raden Gunawan sing gedhe pangapuramu Raden Gunawan ora ngrumangsani darbe keluputan marang Sinuwun ing Ngalengka mula ora perlu Sinuwun Ngalengka ndadak paring pangapura marang Raden Gunawan welah dalah ucapmu bareng tak rasakake kaya saya ngetokke gendongku malungkungmu anggepmu apa ndadak ngucap yen Raden Gunawan ora luput marang Sinuwun Dasamuka pancen kaya mangkono saknyatane. Beda apa aku nggugu marang rembugmu? Ayo. Endi Raden Gunawan? Tak boyonge dina iki marang negara Ngalengka. Eri palungguhan iki Raden Gunawan ora kepareng nampa tamu saka sapa wae. Aja to mung prajurit Ngalengka. Senadyan Sinuwun Dasamuka pisan mokal bisane ketemu Wityan ngemping loro ngencah pati ora keminggat tebyah dadau melengsati gawe ilang nyawamu dina iki wis Boy, waya. Kurang tutup patraku. Tenda we. Wah, jebol kiat kamu. Hei, ho, mutiar dino iki. Hei, hi. Start! Wah! Mati aku. Tah! Wah! Oh! Hit! Mati kowe. Loh! Wah! Hei! Oh! Hei! As! Hit!
pas, oh, wah, weh. Hei, was. Jebol yamu kowe. Ah. Wah, wah, ya. Wah. Ah. Ah. Oh, weh. Ah. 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 Wah. Loh. Wah. What? Woi. Mutiar kowe. Ah. Hat. Ot. No. As. Woi. Wah. Wah. Ho. Wah. Woi. Wah. Wah. Hot. Ah. Wah. Ah. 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 Hey! Hey! Whoa! Ah! Ice! Ah! Hot! Ah! Ah! Blow! Hot! Ah! Ay! Ah! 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 Ayo! Hot! Ah! Blow! Ah! Blow! Ah! Patih Kertobangsa ana paran. Endi Raden Gunawan? Tak boyonge ana ngarengko. Kasembadan boyong Raden Gunawan yen bisa mecah dadane Patih Kertobangsa sumekean kowe. Wat lu. At wah mutiar kowe. Kat. Oh, waya. Oh, pas. Pat wah. Pas. Wah! Ot! Ah! Wayo! Ah! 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 Lo! Wah! Ot! Wah! Ayo, atek. Pat! Ot putus! Ha! Ho! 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 Wet! At! Wet! Waya! Wah! Ho! Ha! Woi!
panasmu cobanen. Wek, wo, was, wo, ha, ha. Hoi, ha, ha, oi, ha, ha, ah.